cukup karo wong Astina, kowe sprene iki dadi kere, Dur. Wus. Jangkar karo aku, jangkar ora kuwat tuwa aku mbakane kowe. Bagong sabar le. Engko ndak malah ora apik. Wis iso meneng ra kowe? Tendian tenan kowe. Bapak apa? Bapak dibelani ora krasa. Wis saiki pikiran sapa sing sayang karo kowe? Hah? Kowe dunekke Durna, Karang Kadempel tak gawe sungsang bawana balik. Sing maju ngadepi Durna ming iki putramu David Bagong. Tambah David iki gek kapan? Hah? Ngerti ora? Kuwi anakmu sing gedhe dhuwur kuwi to ndol-ndolke kuwi mung ketap-ketip. Kuwi sing kira kuwi. Mbok diganti matane, matamu ora. Nek aku arep sapa rumasane? Hah? Mikir. Donya ya ora langgeng, Mbak. Donya ya ora selawase langgeng. Sing sugih kala mangsa dadi kere akeh. Sing kere kala mangsa dadi sugih akeh. Sing bodho nek gelem budidaya dadi pinter merga sinau akeh. Sing pinter merga srawung karo wong bodho ilang elmune dadi wong goblok ya pirang-pirang. Aku dadi lah pendhita penyakit tenan kowe. Wis saiki arep muni piye mau lambemu muni piye? Wus. Aku Brahmana, wis ngerti. Kowe mau muni piye? Gawe Karang Kadempel sungsang bawana balik. Semar ora bakal semaur, mergo Semar ki selawase urip ora tau gelut. Ora tau gelut. Men gelut karo Simbok ya, Pak? Sumo ya? Heeh. Aku nek weruh Bagong nek malah guyu dhewe. Cah kok mbuh uteke iki. Utekmu kowe. Otak kok utek ora. Ya sorry ora. Saiki ngene. Nek kowe arep gawe sungsang bawana balik Karang Kadempel, Bagong sing ora sarujuk. Aku sing depani Bapak Semar. Lho, yen ngono kowe wani karo Bapak Durna, apamu sing tak wedeni? Biyen tekan saiki Bagong ora wedi lho sapa-sapa. Aku tak golek rokok sik ya, Kang. Kok nganti ngatasipun namung sak kula kemawon wantun ngrawuhaken boyongi dhateng pepunden-pepunden. Niki merga enten gandeng cenenge kalih lelakon sing kula lakoni. Nalika dinten Anggara kasih kula nglakoni carane Nalindra sare naritis sesemek ron Rajamala bebantal Tata Sarimbak. Wigatosipun namung nyadong wenganing dewa. Lah kok mboten kanthi kanyana-nyana. Wonten madyaning pasumpenan kula nampi rawuhipun Sang Marbudengrat inggih Sang Asih Prana. Maring dawuh kali Semar yen to Semar sakmangke badhe dados jalaran tumedhaking kanugrahan. Badhe dados jalaran tumedhaking kanugrahan. Mongko nalika semanten gregah wungu saking tilem kula niku pungun-pungun. Lah ing atase namung sak kula dadi lantaran tumedhaking kanugrahan. Mongko petanganipun wong tuwa kaya kula niku nek kanugrahane cepak niku pacobane ya bakal nekani. Mangsa kala sok barengi. Mong karititahe niku kuat napa pacoban menapa mboten. Nek kuat nampa pacoban kanugrahan bakal tinampa, ning nek boten kuat nampa pacoban kanugrahane bakal uncak. Lah terus wigatine kakek ngrawake mboyongi marang para putra-putra. Kula ngerti nek sasmitaning dewa niki mangke badhe sumebar warata mergi enten gandeng cenenge karo kanugrahan. Merga napa, Den? Dewa matedhaken kanugrahan menika mesti wonten titah ingkang sampun pinaringan sasmita kudu nggayuh kanugrahan. Lah mongko titah enten donya niku werna loro. Eneng sing apik, eneng sing ala. Tur dewa niku mboten banci ndemban siladan. Sing apik diparingi sasmita yen bakal ana kanugrahan sing teka, sing ala ya paringi sasmita yen ana kanugrahan sing bakal tumedhak.
Lah sing becik niku mesti gayuh kanthi srana laku ingkang utama, laku ingkang bener. Lah sing kula atirke nek sing ala niku nampa sasmitaning dewa nek jagat niki bakal wonten kanugrahan sing tumedhak. Monggo tumindake wong ala niku nggudel bingung nungsang kuyang numbuk bentus waton kasembatan sing digayuh. Niku kula sing Semelang. Monggo Semar niki wis tuwa. Anak-anak kula niku gelem nyambut gawe nek dicocok mripate nganggo dhuwit. Nek mboten dienehi amplop bocah-bocah iki kesete ora jamak. Ora tau gelem nglabuhi karo wong tuwa. Mula sewiji-wijining cara kula kudu ngrawahke para nom-noman Pandhawa supaya njaga kahanan Karang Kadempel jumbuh kalian kewajibaning dewa ingkang kula sangkul. Ngono to? Nggih. Yen pancen kaya ngono kersane kakene Semar, Antasena pribadi ora ngemungake sarta ora bakal ngembet marang kahanane Kakang Gargaca, Kakang Antarja lan adhiku Abimanyu merga miturut Antasena. Kakang Gargaca, Kakang Antarja adhiku Abimanyu kuwi duwe penemu dewi-dewi. Yen kakene Semar dangu kelawan penemune Antasena, aku mathuk, aku rujuk. Tegesipun pripun? Aku saguh jaga katentremaning Karang Kadempel. Aja nganti kakekne Semar samengko ana ingkang rubeda kene bakal matedhake kenaro lantaran tumedhaking kanugrahan. Matur nuwun, matur nuwun. Ning prasaja mawon lho den niki mboten enten apa-napane. Ora apa-apa kek. Lahir batin aku ngudhokake tenagaku lahir batin kanggo katentremaning kakekne Semar. Matur nuwun, matur nuwun. Ndara Gargaca pripun? Ya. Ora bakal aku rupa-rupa gedang karo penemune Dimas Antasena. Ning rumangsane yen Gatotkaca kuwi tau tate nampa pangudange Siwa Badranaya. Mula besok kapan nggonku bakal abuh lawan Siwa Semar kejaba mung dina iki. Ora bakal wegah aku nata marang katentremaning Karang Kadempel. Matur sembah nuwun. Ndara Antarja, aku semono uga ora bakal wegah wae. Aku bakal melu karo adhiku Antasena karo adhiku Gargaca gawe tentreming Karang Kadempel mbok menawa ana dom sumurping banyu lan payu-payu ingkang bakal katempuh ing samirana ngiriguda marang Siwana Yantaka ngene bakal matedhake kanugrahan. Wah, matur nuwun. Lha Abimanyu mboten sah kula suwune priksa mesti kemawon nderek kalian Kang Raka. Semono uga aku bakal melu marang Kakang Mas Antasena, Siwa Semar. Matur nuwun, matur nuwun. Nala Gareng, kowe piye? Putra-putra Pandhawa, lancur-lancur Pandhawa. Kuwi bendaraku sing wajibe aku labuh karo ndara-ndara kuning dina iki. Ndara-ndaraku labuh karo bapakmu. Kowe minangka dadi anakku kowe piye? Nek kira-kira bapakmu iki ana sing ngirigodo, nggone bakal dadi lantaran tumedhaing kanugrahan. Kowe piye? Duwe apa penemu? Awakku iki lagi anget Pak. Awakku iki lagi ra penak. Mula gandeng sing wis ngrondani utawa sing gawe tentreming Karang Kadempel ki Ndara Antasena, Ndara Gargaca, Ndara Antarja, Ndara Abimanyu, tak kira wis cukup aku tak ora usah melu-melu. Lah pancen tikus wirok tenan. Petro piye? Nek aku manut, gandeng aku ki anak tengah, mongko sing anake bapak sing digdaya utawa sing dianggep sentosa dhewe iki aku. Nek kira-kira aku dibutuhke aku siap, Pak. Syukur lah kaya ngono kuwi. Iso njunjung derajate wong tuwa. Bagong piye? Aku anane mung sendika, Pak. Waton wis mateng. Wah, jan Bagong ya. Maksudnya piye ta, Tru? Lah kowe iki mau ngrungokke ora? Ora. Lho. Lah kowe iki melu ki ngopo? Lho ya mbok genep-genep e. Bapak ki arep dadi lantaran tumedhaking wahyu. Wahyu apa? Ambo bapak urung paring dawuh. Bapak kuwatir merga sing disasmita entuk wahyu ki mesti karo dewa piranganing piyai loro utawa menungsa loro sing pambegane ala lan becik. Nek sing becik mesti nggayuh wahyu sing apik-apik, nek sing ala mesti penggayuhane wahyu mesti ngawu gawar ngawur. Lah kuwatire bapak nek mengko terus ngawur ning Karang Kadempel meksa karo bapak supaya menehake wahyu, kuwi sapa sing kudu njaga katermaning bapak. Ngene wae, apike saiki anu wae terus nyewa linmas. Lho. Kok nyewa linmas piye to? Keamanan ketentreman ki
nang tanganing para bapak-bapak sing wis kejibal dadi linmas. Aku ki anake Semar e. Wajibe aku ki dilindungi. Wis Petruk rasa rembugan ro Bagong. Ndak malah saya buyer sirahe bapak. Bocah goblok ora dong ning sok keminter suarane seru ning waton seru ning ora nganggo dipikir. Aku anake sapa? Anakku. Berarti aku nek goblok iki turun kowe. Hus. Bapakmu ki mbiyen aku ki ya sekolah, padha aku ya sekolah. Meng bapak ki sekolahe luwih dhuwur tinimbang aku luwih cendhek. Lah sing tok banggake apa? Lho, madang. Wah. Wis kok, wis ora usah omong. Nek ora omong ya ora usah ditancepke nang kene. Tancep kene kena kon ora omong. Ya wis, ya wis. Ora usah digagas. Lah, terus wonten malih, Ndara. Ana meneh kepiye kae? Enten malih sasmitaning jawata ingkang sampun kula tampi. Enten malih sasmitaning dewa sing kula tampa. Kula niku mung drajating batur. Kula niku mung drajating Panakawan. Nek mestine kula ditimbali ratu niku mempere pancen kudu kaya ngoten. Ora eneng kok Semar kok ngaturi rawuh Nalendra niku kula mboten wantun. Lah terus mongko sabdaning dewa tumedhaking kanugrahan menika mangke menawi Ndara kula sinuwun Kresna sinuwun Baladewa sinuwun Puntadewa pun sami kersa rawuh enten Karang Kadempel niku badhe katandha tumedhaking kanugrahan. Lah niki rak kula bingung to. Nek kula ngaturi rawuh ndara-ndara kula para Nalendra Semar dikira wong batur celandaan ora ngerti tata krama anggepe apa luwih-luwih sing do ngrasani karo Semar kae anggepe apa ming gedibal kok ngrawuhke Nalendra iki ora ngilu karo gitoke bener kawula kuwi Bagong menengo sik kowe menengo sik to Gong ora hah mula kula ewuh kaya lah niki gandeng niku wong tuwa-tuwa sampeyan niku pripun carane supaya sami rawuh enten mriki merga nek sinuwun Ngamarta sinuwun Kresna sinuwun Baladewa mboten kersa rawuh lan mboten ninggal rawuh teng Karang Kadempel wahyu niku mboten badhe mandhap wonten ing Janaloka tinampi satunggilipun titah ingkang sampun katarimah gesangipun Ndara dintrim madyaning padukuhan Karang Kadempel nalika semanten sangganing para putra dadya kendel dupi midhangetaken sabdanipun kula Semar Badranaya senadyan para kawula datang wonten ingkang sami anyabawa bebasan gegodhongan tanah ngobah sami rara datang mampah kaperbawan pangandikaning Kyai Nayantaka tuhu pusaka ingkang bisa kandha jimat ingkang bisa ngucap nalika semanten kasaru geger njaba sami alok yen ana wadya bala ingkang nasak wonten ing padukuhan Karang Kadempel datang sanes kejawi namung wadya bala saking negari Kastina Kapandikan Begawan Durna Tuwin Rekana Patih Harya Sengkuni ingkang minggah wonten ing pendhapi padukuhan akarya cingak kang samya mulan mangrombaing para kawula kanca piyak ana piyai rawuh wene dalan to wene dalan mulane kawula do geger jebulana priyagung rawuh ana gareng iki rak Begawan Durna lho. Apa ora cetha apa, Pak? Kacamataku ora tak agem. Waduh. Mula rada ora cetha. Nggih, Begawan Durna, Pak. Mburi kae Patih Sengkuni. Kerawan Priyagung. Monggo penjake ora ganter-ganter, pitike jago rada tarung kok tamu kok delidir ya, Tru. Heeh. Penemban Durna karo Patih Sengkuni, Gong. Penemban Durna karo Patih Sengkuni. Wes ketekan virus corona iki. Kok karo piyayi kok omongane kaya ngono. Wis to, wis ketekan iki. Wong sing iso disusupi jiwane mesti modar. Mula ngungkuli virus. Aja nek krungu piyayine nesu lho. Ora wedi aku. Ora wedi ning duka ndak ora prayoga kedadiane. Penemban wilujeng rawuhipun gandhak blaguduk suaru gembal. Sumerante hawela. Iya Semar. Slamet tekaku ning Sambikala.
Aku ngaturake basaku katur marang kowe ya Semar. Nggih, kula tampi. Dipun sekecaken meremban. Oh iya wis ora kurang prayoga praptaku ning karang kadempel dina sama kowe iki Semar. Rekena pati sengkune katuran karaharjan rawuhipun. Iya. Kakang Semar, slamet tekaku. Aku ngaturake basaku katur ya Kakang Semar. Nggih, kula tampi. Dipun prayogakaken lenggahipun ya wis ora kurang prayoga. Nyuwun pangapunten gandeng mriki menika namung dusun benten kaliyan negari utawi benten kaliyan kraton. Mila sarwa sarwi cumpen sarwa sarwi awon kawontenanipun boten trep menawi kinarya pelengganipun piyayi kados panjenengan. Wah wis ora dadi ngopo? Ora dadi ngopo? Aku wis ngerti ukuran kekuatanmu iki aku wis ngerti. Kekuatane Semar minangka dadi Panakawan, kekuatane Semar minangka dadi Batur ki kahanane kaya ngapa aku wis ngerti. Mula ora usah dadak njaluk ngapura. Wis memper nek kowe kuwi ora duwe, wis memper nek kowe kuwi mlarat, wis memper nek kowe kuwi sarwa kekurangan, wis pas nek kowe iki sekeng. Mula ora usah dadak njaluk ngapura. Aku mapan ning kene iki wis sak lumrahe. Ngetrapke karo awakku. Yen aku mapan ning kraton mestine aku lungguh nganggo wujuding dampar sing dilemeki nganggo babut. Nek ning kene wujude nganggo lincak kaya ngene iki wis sak trepe mergo kowe iki ya wong ora duwe tenan. Sabar lho, Tru. Sabar lho, Gong. Ngomong apa to? Lho kowe iki wah kowe iki parah tenan, Gong. Aku ora paham. Nek ngerti nek krungu mesti nesu. Muni piye? Kusike. Dungo dirungokke di rumah. Walah, headsetku ora tak copot. Wah. Duwe headset anyaran dinggo terus tok tancepe apa? Radio cilik. Wo. Kudu HP to. Ora kuat tuku HP kok nganggo headset. Muni ora? Ora ya mengko ngilangi curek. Wo. Dijiki kok. Rumangsaku kok. Mboten napa-napa. Sak kersa panjenengan. Lah iya kowe kudu ngakoni, kowe kudu ngaku. Lah kowe kudu ndodho marang kahananmu. Nggih. Mula Semar biyen tek nalika kowe arep tak boyong ning negara Ngastina kowe tak dadekke pamomonge para Kurawa kuwi manut to. Kowe gelem mo. Yen kowe gelem dadi pamomonge para Kurawa jaman semana kowe tak boyong kowe gelem. Kowe ora milih para Pandhawa minangka dadi pepundhenmu. Uripmu ora kaya ngene iki, uripmu ora sarwa sekeng kaya ngene iki. Aku ngerti. Kowe iki saya pucet ki lek mangan mesti mung maune sedina ping 3 saiki mung sedina ping 2 ta. Mergo sarwa kekurangan, aku wis paham, aku wis ngerti. Nuwun sewu mbok ampun ngoten ta Kakang. Sia-sia ya sia-sia. Nek Semar mangunekke kaya ngoten niku iso sabar. Ning sing teng mburi nika sing nyewelangi. Sampeyan rasa wedi. Kula arep sampeyan nggawa soto Kurawa 100 sajae. Apa kira-kira anak-anak Semar niku nek jengamu iso ngalahke Kurawa 100? Mboten iso. Ora ana wong menang musuh wong 100, wong 3 menang musuh wong 100 mboten dadi kelampar. Nggih sampun monggo kula tak rasah omong. Mboten omong. Nggih, pun mboten napa-napa. Lah sakniki kula tak takon. Kowe takon apa? Sampeyan rawuh mriki niku karep sampeyan dhewe napa diutus sinuwun Ngastina? Iki ngene Semar. Nek aku duwe perlu dhewe iki jane aku perlu apa to karo kowe? Ora imbange ngono lho. Ing atase aku ki pendhitaning ratu, papanku ning kraton kok duwe perlu karo kere iki ya ora pas. Sing jenenge pendhitaning ratu ki nek ana keperluan ya karo pendhitaning ratu, saora-orane karo patih, saora-orane karo tumenggung, mendhuk-mudhuke karo bupati. Lah kok aku butuh karo pamomong ki butuh apa? Nek aku ora diutus dening anak Prabu Duryudana, aku ora bakal tekan kene. Oh nggih, dados rawuh sampeyan dipun utus. Ya, aku diutus dening anak Prabu Ngastina. Lah wigatosipun anak Prabu Duryudana kuwi ngimpi nyumpena napa Sasmita yen to Jawata bakal matedhake kanugrahan. Monggo yen dadi lantaran ku medhake kanugrahan mau ora kejaba mung kowe Semar. Mula tumune anak Prabu Ngastina utusan nglawan aku. Ndangu nglawan aku ditimbali sowan ning negara Ngastina. Ing migati aku supaya prapta ning Karang Kadempel lan nakoke babakan wahyu kuwi mau. Lah, gandeng wis ngerti apa kang dadi wigati ning Begawan Durna, saiki kowe prasaja karo Begawan Durna. Wahyu mau jenenge apa? Yen pancen wis wujud jenenge lan ana keterangan ing Gumathok, aku njaluk wenehna karo aku, wahyu bakal tak bayang menyang negara Ngastina. Kuwi wigatine. Dene sak banjure nek kowe nuduhake wahyu mau jenenge apa?
slamet uripmu dene ora nuwun sewu lho Semar aku wis diparingi Purbawasisa dening anak Prabu Duryudana aku mung duta kok ora mung duta kongkonan ning duta ngrampungi karya dadi nek upama kowe nyelaki sarta kowe ora gelem nuduhake apa jenenge Wahyu lan wigatine Wahyu mau tumanjane ning endi sarta ora entuk tak boyong aja takon dosa apa kelakon durna gunakake cara-cara sing kasar durna gunakake cara-cara sing ora prayoga supaya kowe bisa menehake Wahyu mau tak boyong menyang negara Ngastina wis kuwi wae sing dadi omong aku kokean gak ora ana perlune mergo aku nek omongan karo kere iki tak batesi kurung ora kok heeh nesu ora kowe ora Semar dunekke ngono kuwi kira nesu Semar iki kere tenan ora ayo kere tenan ayo wis ngono kok digawe angel wong aku melu Semar iki getun lho getun mergane saya takon Semar iki ra kudune jarene wong-wong kuwi do ngandhake Semar iki titising sangguwange Semanto Ismaya ha Ismaya ada dewa endi nyatane ana dewa kok saya kere kowe karo aku omahe saya cilik nggo ngragati sekolah anak-anak piye wis kuwi aku ki jane getun upama ana sing ngepek aku dadi anak-anak aku trimo melu sing ngepek aku aja ning angsare gedhe aja didelok saka bandane aja didelok saka ukuran bondo donya lho derajat pangkat kowe melu Semar ayem to ora ayem ngono ayem apa wong utange wae kok ayem Petro dalem Pak Bagong aja tok jak omong lak banen cangkeme saya suwe kok neng ati saya ngregetke kok sik do meneng aku tak wangsulan nggih ngatos-atos lho Pak hati-hati lho Pak ora satok elek aku ora butuh karo kowe nesu arepmu nesu bapak nesu ora dianggep anak ora masalah lunga nendi lunga terus bali meneh percuma nuwun sewu pancen leres kula menika nampi sasmitaning dewa ning nuwun sewu lho Semar niku mung dadi lantaran tegese Semar ya durung weruh napa to sing disebut kanugrahan niku wau jenenge napa tumanjane teng pundi niku kula dereng saged ngertos dadi nek upama enten titah sing pun nampi sasmitaning dewa kudu gayuh kanugrahan lho nuwun sewu dinteni wahyaning mangsa kala mangke nek kula wis entuk sasmita saka dewa nek pancen kula wis diparingi sasmita iki lho titah sing kudu nampa kanugrahan iki lho sing titah kudu nampa kanugrahan menika mesti kula paringke tur nuwun sewu lho penemban wong gayuh kanugrahan kok njaluk niku cara pundi kula tak takon wong gayuh wahyu kok njaluk niku cara pundi kula tak takon selagi ning ilmu mawon kelakone kanthi laku lekas lawan kas tegese kas nyantosani setya budya pangekese durhangkara ngelmu niku nek ora dilakoni lakune ora ana tumanjane apa-apa ngoten lah niki wahyu mongko akeh para nimpuna para surjana sarjaning budi akeh para pinter akeh para kaki-kaki akeh para sepuh sing golek wahyu niku direwangi prihatin direwangi tapa brata direwangi tapa apa to sebabe disebut tapa niku ngrasake wong sak tata apa-apa tegese ngrasake wong-wong ora duwe ngrasake kaya dene wong sing kekurangan ngrasake kaya dene wong sing ora kecukupan wong apa ngoten lha wigatine napa resik jiwa lan ragane sing jeneng menungsa niku mboten wonten sing suci mboten kekang sithik mesti kelepetan dedosan supaya dadi wong suci niku kudu nglenggana dhateng sakengreh dosa sing wis dilakoni sranane kudu masuk lahir lan batine kanthi sarana prihatin mboten kok prihatin to apa brata niku njaluk karo sing mbau reksa sing tunggu kali kene aku enek ana kekuatan sing tunggu guwa kene aku ana kekuatan mboten ning golek papan sing sepi sing ora ana swara apa-apa supaya gedhekke nggone wiridan ngagengaken asmaning Gusti supaya Gusti paring pangapura saking keluputan niku nek wis resik niku lagi entuk wahyu niku pantes angka 2
wong kedunungan Wahyu niku nuwun sewu nek satriya ya kudu netepi kasatriyane sing kanthi apik, netepi kewajibane sing kanthi becik. Nek dadi ratu ya ratu sing apik, nek dadi satriya sing apik, nek dadi lurah sing becik, nek dadi bupati sing apik. Niku bakal entuk kanugrahan mbuh wujud napa. Mergo wis iso nglakoni kewajibane kanthi apik, mboten kelepetan dedusan. Nek dadi pendhita sing apik, aja pendhita sing suarane kaya krepe kowe maling. Mergo wis ora duwe kepinteran, ora iso nyambut gawe, mongko anake kejet-kejet arep mati. Wong maling sing tanggung jawab ki maling goleki sandang pangan anak sing arep mati ngoten niku nek dituthuki wong napa sampean mentala. Lah carane leh kula nulungi ya iki barang colongamu balekno. Nek kowe butuh apa-apa njaluk aku. Ora ketang aku ora duwe ning sing becik anakmu tetep urip. Hadan. Nggih mboten? Sing kaping 3 niku korban. Korbaning lahir, korbaning batin. Korbaning lahir menika dana driyah. Weweh tetulung dateng sak pepadane. Hadan. Tetulung dateng sak pepadane menehi sandang wong kawudan, menehi payung wong kudanan, menehi buga wong kaluwen. Mongko tanpa pamrih saniki wis ora enek kok ngekeki tanpa pamrih niku pun mboten nonton. Pun kula tak takon ujaring para sepuh nek tanganmu tengen menehi tanganmu kiwa aja nganti weruh niku gombal wis ora enten. Racak-racake oke-oke wong sugih diparani jaluki sumbangan menehi akeh ning mesti ana tembunge kula mangdongake waras, kula mangdongake rejekine akeh. Niku tegese nyumbang wis ora lahir batin, mergo dadi dol tinuku, duwe didol dadekke donga. Kok kaya aku ya? Lah. Sampeyan malah krasa dhewe to. Mulane njaluk kanugrahan gayuh Wahyu niku ampun njaluk ning budidaya. Lah sinuwun Ngastina mboten kersa ngerkaos anane nek entuk Sasmita Wahyu niku terus wongkonan dumeh dheweke dadi ratu, dumeh dheweke iso dawuh, dumeh dheweke iso kongkon moh rekasa. Emoh masuh lahir lan batine. Ampok tekan jaman sok kapan mawon nuwun sewu bumi niku tangkep karo langit. Ratu Ngastina menika mboten ajeng entuk wahyu pun. Nek nganti omongane Semar niku merucut mboten enten nyatane. Mang suwek-suwek niki cangkepe Semar. Wes, Semar Batranaya. Jalanan sukertaning bawana iblis lanang. Lah kok dadi kowe malah pecang karo aku, mulang karo aku ke barat kowe. Pintra njara langit kowe ora menang karo Begawan Durna. Durna iku ndang pendhita monyar-monyar. Pira sesmaku iki padha suwita marang pertapan Sokalima. Lah kok dadi kowe mung gedhi bal 17 wong Ponokawan. Kowe iki mung batur kok mejang mulang karo Begawan Durna. Oh, Semar pintra kowe ora dadi batur. Pintra kowe ora dadi Ponokawan. Lah kok malah mencomang dreming ngandar-andar kendukur. Dreming grojokan ucapmu. Apa rumasamu pinter Semar tinimbang Begawan Durna? Nuduhke apa ora? Ora nuduhke Wahyu aja takon dosa. Sungsang bawana balik kalangkar jembel karyane. Gong. Lah ngopo le? Bagong arep ngopo? Aku ora ngopo-ngopo mung nang kene iki tok. Ya wis, ngegol-goli senengane. Aku ki arep nesu. Ya wis gek nesu. Sik, tak salin. Ya. Wah, nganggo koloran abang iki kostum duel. Oh iya. Training ra tau ganti. Nganti nggon bokong tipis banget. Semrawang bokonge ketok. Apik tunggulmu mlocot ya. Nuwun sewu penemban. Nunamit pasang Kalimantan B tinebene ledeni dumawahing tawang-tawang. Paripaksa kula majeng wonten ajengipun Semar Badranaya. Lho, iki Bagong iki. Ha iya kok kaya ngene Baladewa.
Mangsane anggepe. Arep apa kowe? Mendelik mripatmu. Kowe arep apa? Arep mbelani karo bapakmu. Apa diambakku wedi karo Bagong? Ayo, arep mbelani cara piye? Ngene, Mbak. Nuwun sewu ya. Sampeyan ki wong tuwa, nek ndek cangkem dijaga. Semelaku nek ditapuki wong ning dalan. Omonganmu iki sapenake dhewe, Mbak. Ora nganggo petungan, ora nganggo pikiran. Awal pertama sampeyan teko wis ngece omahe bapak. Bapak ki wong kere, omahe ya wis pantes kaya ngene iki, mula ya kuwate mung tuku lincah, mboyo semen. Wong ki aja sok ngembe karo wong liya. Kowe sugih ki mbiyen ra diparingi karo Prabu Duryudana. Ha ya. Kowe saiki iso nganggo sandangan sarwa nganggo prada mas ngono kuwi ta? Mergo kowe diparingi karo Ratu Ngastina. Ning kowe kelingan mikir jaman semono, aja sombong. Ning ngelingono karo jaman dok nalika kowe ngrekoso gendong Swatama, kowe barang ning prapatan. Kowe ora dikukup karo wong Ngastina, kowe seprene iki dadi kere, Dur. Wus. Jangkar karo aku, jangkar ora kuwala tuwa aku mbakane kowe. Bagong sabar le. Engko ndak malah ora apik. Wis iso meneng ra kowe? Tendian tenan kowe. Bapak apa? Bapak dibelani ora krasa. Wis saiki pikiran sapa sing sayang karo kowe? Hah? Kowe dunekke Durna, Karang Kadempel tak gawe sungsang bawana balik. Sing maju ngadepi Durna ming iki putramu David Bagong. Tambah David iki gek kapan lho. Hah? Ngerti ora? Kuwi anakmu sing gedhe dhuwur kuwi to ndol-ndolke kuwi mung ketap-ketip. Kuwi sing kira kuwi. Mbok diganti matane, matamu ora. Nek aku arep sapa rumasane? Hah? Mikir. Donya ya ora langgeng, Mbak. Donya ya ora selawase langgeng. Sing sugih kala mangsa dadi kere akeh. Sing kere kala mangsa dadi sugih akeh. Sing bodho nek gelem budidaya dadi pinter mergo sinau akeh. Sing pinter mergo srawung karo wong bodho ilang elmune dadi wong goblok ya pirang-pirang. Aku dadi ya pendhita penyakit tenan kowe. Wis saiki arep muni piye mau lambemu muni piye? Wus. Aku Brahmana, wis ngerti. Kowe mau muni piye? Gawe Karang Kadempel sungsang bawana balik. Semar bakal semaur, mergo Semar ki selawase urip ora tau gelut. Ora tau gelut. Men gelut karo simbok ya, Pak? Sumo ya? Heeh. Aku nek weruh Bagong nek malah guyu dhewe. Cah kok mbuh uteke iki. Utekmu kowe. Otak kok ora. Ya sorry ora. Saiki ngene, nek kowe arep gawe sungsang bawana balik Karang Kadempel, Bagong sing ora sanjuk. Aku sing depani Bapak Semar. Bukan Durna, apamu sing tak wedeni? Biyen tekan saiki Bagong ora wedi lho sapa-sapa. Aku tak golek rokok sik ya, Kang. Kalau mau pun tumbas mentol. Tegese kowe mani karo bukan Durna, sing tak wedeni apamu? Lho, nek pancen maneh yo iki, ampun wong neter kate dayan. Wah, lah iki gaya iki Gong dipikir sik le. Nek nganti Durna engko wani, Durna iki nggawa Kurawa. Ora wedi ora Kurawa. Ora wedi aku. Pokoke bapak ora sang menehi wayu karo Begawan Durna karo Prabu Duryudana. Yo rampungke nang kene iki. Kowe takon nang ndi pamane enten Kandedayan? Mbah. Lor kulon omahe bapak ki ana lapangan voli. Ayo neng kono ditemtoke. Kaya apa aku sing tekane pati wae ora minggat metu Jawaya tanti karo semet jasmu wekar kowe. Kok kowe kok ora merono iki ngapa? Ngapa
Kon ngapa? Lah mau rak nantang Durna to? Ayo ditandangi. Modar wae. Si. Terus iki karepmu piye? Karepmu piye wis wani nantang kok? Sing penting Durna metu saka omahe bapak. Nek Durna gawe geger ning jaba, aku urusane wong jaba. Gong kowe ora edan. Iki serius lho to. Durna nggawa Kurawa 100. Nek kon ngrusak Karang Kadempel tak kira ora nganti 3 kedheping netra Karang Kadempel mubal dadi geni. Kowe omongan kaya ngono kuwi rumasamu ora ngembet katentremane wong sak Karang Kadempel po. Lho, maksud lu? Kowe wani karo Durna. Terus sing sing digoleki kowe. Engko nek Durna metu ning jaba ngawe Kurawa, kowe ora ana, kowe ora gelem nandhiki Durna. Durna saya nesu, Bagong ming lambene tok wani omong tok ora nyandhaki aku Kurawa. Kabeh omahe kawula dobong. Lah, kawula sing ora ngerti kentang ki mrene lakon kelangan omah. Piye to? Caramu mikir piye ta? Terus aku kan ngapa? Lho, kowe wis wani nantang ki metu njaba tandang ngono. Lah nak wani, nek ora kok dadak omong, nggih cangkeme. Wong decang omong-omong, kowe iki ngapa? Sing penting wani sik perkara engko le nandangi mikir. Makane kowe bapak dunake Semar, Karang Kadempel tak bumi angus, kowe plendas-plendus. Gareng ki malah ora berubah sithik-sithik. Mangan kuwaci wae kan. Klecak-klecuk. Nyemeng yang lem. Lho saiki piye carane kaya ngene piye? Kowe kuwi sing gagah temandang. Omo aku nek musuh Kurawa kalah. Sik. Ada ide. Oh Dewa. Ada ide apa? Putra-putra Pandhawa kan ngapa? Oh iya ya. Ndara Antarsena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja. Lah engko terus supaya Ndara Pandhawa ki do duka, aku sing gawe masalah. Sing gawe ukara aku. Carane? Tuh tindak mrene sik. Ya wis ngono. Nuwun, Den. Yo. Sapa gong tamune? Kawan Durna, ning pun metu, pun medal. Lho wis lunga. Mpun sampean kan tindak mriku. Yo, ya sangu tak rono. Nggih. Lah tenan ta, dintekke tenan ta. Lho, apa? Niki tempe niki lek goreng kula. Donggo jagongan. Wong tempe dipangan Bendoro kok ora entuk. Joli lho. Ya. Awi do mriki. Ya aku tak mrono tak sowan bapakmu. Iki ngopo, Gong? Bapakmu kok ungkep-ungkep mudhun saka pelungguhan mripate ditutupi. Nangis, Bapak. Lho. Nangis ngopo? Oh, Durna mriki niki wau ora tak tendhangi. Lho, gene kowe wani nendangi Eyang Durna. Mpun saking judeke. Masa Bapak dicedhaki Mbah Semar kowe ngerti wahyu sing ngerti tumiba ning jagat to. Tak jaluk karo Durna nggawa keris. Adi nyonyok-nyonyokke Bapak Semar, Bapak nganti tiba saka kursi terus nangis niki. Nek mboten kula sing ngewangi ajeng sinten malih? Eyang Durna mentolo karo kawane Semar. Ngono kuwi ya, Tru. Ya, Tru. Tru. Heeh. Ngono kuwi tenan. Bela dalah Kurawa brabrit. Lah
setan ki wong tuwa kok dijak Sandiwara. Sandiwara. Beres ta, Truk. Jaidan. Oh ya Idan. Ora. Bapak kok tok mbroke tok jengkengke. Nanti kaya bulus, bulus dengkulmu. Nek ora ngono ndak ora nesu putra-putra Ndara Antasena iki putrane Ndara Werkudara. Ndara Garkaca putrane Ndara Werkudara. Ndara Antasena putrane Ndara Werkudara. Ndara Werkudara itu. Kuwi muridé Begawan Durna. Nek ora dinganane iki do ora wani ngantemi Durna. Ndara Antasena nesu tenan lho, Gong. Ben. Yang Durna ajar ngono kuwi bubut mlayu banter banget. Ben, nek diajar tenan, ya men. Nek yang Durna loro, wis kuwi sing tak jangka. Nek nganti engko dinyunyuk nganggo banyu sungut kae. Nyuk. Durna klekar mati. Aduh. Durna mati Ndara Werkudara prisa Antasena mateni Durna bapakku. Sing ngakon sapa? Semar. Semar dipulurasara karo Durna. Semar ngaku, aku mung dikon Bagong kowe goleki Ndara Werkudara. Mbok cangkeme sing apik, Truk. Ora usah ngedeg-degi ngono kuwi lho. Wis skenario-ne sapa? Apa? Skenario-ne sapa? Skenario. Skenario sapa? Ayo kuwi dalan critane kok ngono kuwi ra. Wis pokoke aku ketanggung jawab. Bagong dalem Bapak. Wah. Ngono kuwi lho anak ki ngono kuwi. Nek iso ya kowe aja meneng bae. Terus kowe obah. Iya. Maju apa mundur? Tegese obah kuwi kowe ngewangono karo darah-darahmu kae ndak dikira kowe anak sing ora tanggung jawab. Terus iki kon apa iki? Iki ngapa iki? Ayo petruk barang. Kae tekle dengkulmu mlacat. Aku ya temandang ya wani, sing baku anak-anakku kabeh do temandang karya ora usah dadak wigire ngoringa. Kulawa diundurke, daran-daran kae dibantu aja meneng bae, aja enak-enak nggih. Ngestaken dawuh, Pak. Ora nrimake rasane ngatiku, Gong. Bapakmu kuwi wajib disembah-sembah. Kakene Semar ki wajib diaosi, disungkemi. Lah kok Begawan Durna, Eyang Durna kok sak kepenake dhewe nggone ngancam karo kakene Semar. Nganti kakene Semar tiba saka papan pelenggane. Nangis kaya ngono kae. Kok kowe ora mbelani? Kulane nek wani wis mbelani mau-mau. Ning gandeng Durna sumbare nek pancen anak-anake Semar ora trima, ayo metu Jawa. Kurawa sagung ngranjap anak-anake Semar, ya, Truk? Truk? Heeh. Mengkon muni kok angel to kok. Iya, aku wedi dosa tak sanggane. Iya. Rasa kuwatir to. Iya. Mula nendi saiki Eyang Durna Sakurawane ora gelem bali nekuk penjalin. Ora gawe kisruh karang kadempel aja takon dosa. Aku sing ora trima. Sip. Ning ampun sampean sing maju. Lho. Kula ya tak ngetokke jati diri kula sebagai anake Semar. Tegese piye? Kula tak sik methokke Kurawa ning sampean ngetutke kula. Lho. Mengke nek Kurawa wis tantangan kali kula, sampean sing perang nggih. Lah tegese aku mung paitan cangkem tok wae. Sampeyan sing jotosan kula sing perang men ketok nek Bagong niku dipirsani masyarakat Karang Kadempel ki do mbaten weh lah ta kowe Bagong edanan belani bapakne wani ro Kurawa men junjung derajat kula. Oh iya. Oh alah kere. Mengar kepengin kondange kok dadak njaluk bantuane putra-putra Pandhawa. Ora usah cerewet kowe iki trikku. Oh iya. Monggo budal. Ning sampean cedhak kula lho. Iya, aku cedhak karo Ndara Garkaca ngambah Dirgantara. Iya, Bagong nggih. Miling-miling saka Dirgantara. Nek kira-kira mengke Ndara Antasena dikrubut Kurawa sampean niup saka Dirgantara
nyamber ya wanengan. Yo, wis tak dawuh Bagong. Wah, ngono wae dan kaya komandan tenan iki. Antarja nanti iki Antarja. Lho kok sing ndur basa kok Antarja ndi? Ndara Antarja, Piye Bagong? sampean nang ndi? Aku nang jero bumi. Nggih, anu mantruk didandanke sisan sapi teng kula rada buntet. Wong edan. Pak totok mboten Ding. Sampean siap-siap nggih bantu. Yo rasa kuwatir. Yo Gong yo kowe mlayu kono. Aku nang mburimu siap Wes arep geleleng iki aku terus. Ya wis kono mangkat to. Suwe banget. Kula niku mboten kok perkara minggu alasan. Merga kula wedi kalih Bagong kalih Petruk kalih Gareng. Sampeyan ngerti dhewe to. Anak-anak Semar niku bocah ndugal kewarisan kabeh. Nek sampeyan nyuwara kaya ngoten niku netangi karo kamurkane anak-anake Semar. Oh, pancen kula jarak. Pancen kula jarak. Kula wis duwe penemu nek Semar ditembung kanthi apik-apik mesti bakal ora bakal diwenehake. Sarta ora bakal nuduhake menyang ngendi bakal tumurun ning kanugrahan. Monggo Semar niku dadi lantaran. Ngendikanipun anak Prabu Duryudana, Semar dadi lantaran tumedhaking kanugrahan. Mula nek ora dijontrok ucap kaya ngoten niku Semar ora bakal bloko. Ning dadine rak malah kriwikan dadi grojokan deduyon dadi tangisan. Sepira kekuatane anak-anake Semar niku Gareng Petruk karo Bagong. Mboten wonten alami lan mboten ajeng kelakon ing atase wong telu dikrubut karo wong 100 kok iso menang niku mboten ajeng iso nemu nalar lan ketemu ing akal. Terus sakniki Kurawa ketape. Kula dhewe sing ajeng ngethukke karo Petruk karo Gareng karo Bagong. Nek pancen bergugung teman-teman ora gelem sarta mbentengi Semar nggone nuduhake tempu didununging kanugrahan niku wau. Kowe mengkere. Kowe iki mung wong loro saudon telu saurupan. Lah kok wani nantang karo Begawan Durna ora ngerti kondang karo Begawan Durna iki pendhita kondang monyor-monyor. Gurune para Santa Kurawa ditantang karo wujude Bagong. Rasa cewek, Mbah. Nang kene iki ditemtokke kowe apa aku sing tekane pati. Wah, lah dalah ora wawo. Ayo, kene. Nek pancen karo gawe geger karang kajempel. Endi para Santa Kurawa? Ora bakal mundur sejangkah. Loh, kowe wani karo Kurawa? Lho, wis wani metenteng ini kok dikira ora wani nganggepe piye? Ora nyepelekke kowe. Kuwi mburimu kuwi Kartosega kuwi. Lho. Ura-uraban suaramu Kartomarma. Ya, Nek Kartomarma. Bareng belane karo Begawan Durna. Dursasana, Surtayu, Kartipeya, Durgempa, Durmagati kon maju ngambyok ora bakal tak tinggal loncat. Lumo digawe becik. Wis jeleh nyawang glaring jagat eseming rembulan kepengin tenganing mati kowe Bagong. Mati iki ning astaning Gusti. Matine Bagong ora perkara saka tangane Kurawa tandani, Mbah. Kowe pendhita kurang pengalaman kowe. Pendhita ora ngerti falsafah urip. Sing jeneng mati urip iki ning tangane Gusti. Gusti ki sing paring penguripan karo menungsa, Gusti sing menang mateni karo menungsa, dudu Begawan Durna, dudu Kurawa. Iso bengi iki aku menang karo Kurawa? Lho, moncer. Nek Gusti ngeparengake. Bagong bengi iki menang karo Kurawa. Kabul dongane. Kurawa tak ajar kabeh. Bagong pinesti bengi iki iso mateni Durna. Mati kowe bengi iki. Hah?
Piye? Ora ketap-ketip kowe. Digagas omong aku. Kowe iki pendhita ora tau mulang karo siswamu, pendhita ora tau mulang karo muridmu. Apa-apa ning donya iki ning sing ampuh. Ampuhe mergo saka kersaning sing gawe urip. Ngono. Kowe tau ngerti critane Nabi Musa? Radong kowe. Oh, pendhita kocluk. Tabokno ning Laut Merah. Mula tongkate kuwi ampuh tenan ditabokke ya iso mbelah segara. Mergo apa? Entuk firmaning sing gawe urip. Nek ora entuk firmaning sing gawe urip, kae ya ming tongkat lumrah ora ndek kekuatan apa-apa. Nek sampeyan ngendelke pusaka saka liwah sing jeneng Cunda Manik, nek Gusti ngeparengake Cunda Manik mungsuh Bagong ora duwe kekuatan. Ora ana kekuatane, kabeh iki ning astane sing gawe urip. Dudu menungsa sing gawe sekti. Barang kuwi udune sing gawe urip. Ah, bingung kowe. Ora nyandak kowe SDM-mu rendah kok, Mbah. Ayo omong. Jajal apa piye? Arep aku ora nggo kekuatan apa-apa, ora nggo kasekten apa-apa. Nek bengi iki aku dikeparengake menang karo Kurawa, ora kurang jalane. Bagong ora minggat. Dibantangane karo Marmo pecah siramu. Lho, tenanan ta iki? Lho, iya. Oke, ora masalah. Tak kira mung ngomong-ngomongan e. Jebul tenanan to? Iya. Durna ora wani gelut gunakake Kartomarma. Apa dikira Bagong ora duwe jago? Lho. Kowe ngurung jago piring kuning. Ayo ndi? Jagone Semar kaya ngapa? Oke. Enteni kene. Kowe kok mateng-tengok nang kene. Lah aku durung kon rono kok. Ayo rono. Lho kok ora basa anu mriko. Tau nek nggo jago malah lenggahan mimik tes. Apa kowe ngagar-agari ngau pusaka nganti kakene Semar jelungkup saka dampar saka papan pelenggan nganti nangis. Apa kaya ngene iki pakardine wong tuwa wajib diajeni. Lho, sapa kowe? Lho, ora ana wong ngapa-ngapa. Semar ki ora ngapa-ngapa kok. As. Ora ngaku kowe. Iki saksi mata. Rumangsane Semar tok agar-agare nganggo pusaka nganti Semar drungem ngene. Nganti mripate ditutupi siji. Ora ana wong tumindak kaya ngono kuwi. Tucuk modar kowe. Den yakin kula ora ngapusi. Kok sing Ki sadurunge dadi perang janjane sing bener sing endi? Aku sing bener. Apa sampeyan ora percaya karo aku? Sampeyan ora dhewe to posisine Semar kondisine kaya ngoten iki. Oh, lah berarti bener. Apa kaya ngono iki wong tuwa? Antasena, aku ki pendhita Antasena. Aku ki ora tau goro karo sapa-sapa, aku ki brahmana. Mune piye kowe? Ora goro karo sapa-sapa. Buktine, Truk. Ngopo? Ya kowe mau ora to? Durna gawa drei. Keris kok drei. Ya, keris. Semar diagar-agari nganti tiba saka anu kursi mau ya, Truk. Truk. Ora muni, ha. Aku weruh dhewe. Niku Petra weruh dhewe. Keparat Kurawa ora minggir aja laut aku sing bakal nglegandang Parasata Kurawa iki merkari patimu. Dadi wisane. Ayo minggir, ayo minggir.
Apa arep? Siramu jebol jajamu wae. Cocok tuh mbak jebol dadang kaya Antasena. Mati he. Cah siramu. Siwa Surtayu Gatotkaca iki kowe melu ngewangi Semar Badranaya. Apan menika kewajiban kula. Ora minggat wani karo wong tuwa mati dening aku. Monggo kula ladosi siwat mati. Kantong bolong Ndara Durmagati dacal kepala nyoto. Arep apa? Lho, gelut maca arep bal-balan. Ya mungsuh sampeyan kula. Antasena endi? Ndara Antasena kesel. Gatotkaca, Ndara Gatotkaca mabur. Liyane turahe ming aku. Lah sida. Ora sida piye wis arep perang ora sida. Aku nek munjuk kowe ora gelem delok aku mau yakin cumpah kowe iki nek pelang ngawul. Sane nganggo tatanan yo tatanan manut kula. Manut carane pripun? Oke, ndelek. Ketok kele pancen wong atos-atos tenan. Heeh. Ayo, sampeyan ngantem ping pira? Aku ngantem ping pira? Sapa sing glithak kuwi sing kalah. Oke. Nyo. Aku cek.
Ya. Sampean bendoro nek batur kok wani karo bendoro ngungkuli bendoro ndak dosa, ya. Pecah cilahmu. Syukur iso mecah cilahe Pitrungga. Monclot, moncrot, monclot. Celat